Dadi engko kok ngirime nang wadah. Nggih, Jawa Barat. Nah, niku sasar saking Jakarta to. Sing tento niku Sarabati malah torok. Kudune biayane 150 malah 300 boro-boro balik ning Jawa Tengah. Ponakane niku to mboten ditulis Jawa Tengah, malah di napa mengko ditulis Kartanegara itu kok Jakarta no, Kartanegara Jakarta. Iya. Nyonyor. Kudune kan ditulis Kartanegara Jawa Tengah, mungkin mandhape teng nganu to, teng stasiun Jawa Tengah to, mboten teng Kebumen. Mandhape Kartanegara Jakarta, ya wis. Wong njipuk ya ora iso, wong adoh Jakarta. Akhirnya nganu maketne teng Jawa Tengah malah bayar Jadi dua kali paket. Dua kali bayare, transfer 150 wis bar. Akhirnya nek ngirimi namung 600, rugi. Malah padha karo payu satusan namung. Alah, mboten sumbut. Nggih ngoten niku, kesalahan fatal nggih ngoten niku. Nek ngirimi kono 650. Ya padha karo nggih nang payu 350. Dikirim ke tapi mangga sehat Bu. Alhamdulillah kalih dinten mboten menapa. Kan diparingi pakan. Tapi saking stasiun Jakarta kok kula kangen mbasmi pakan. Kangen mbasmi pur kalih kilo dipakani. Wis selamat, diparingi ngombe, dipakani. Aman. Umpami teng stasiun mboten purun makani ya mati. Ya untungnya mereka purun biasa jane, lek umpami langsung teko mboten. Kan kula saking griya kula pakani to. Nggih. Sawi niku kalih pakani timun niku. Oh, sedinten mboten menapa, aman. Dilalah teko Jakarta. Jadi kalih dinten. Ini tenang ngoten niku resikone lek mati-mati ngoten niku. Wis kalih wulan iki mboten bathi. Malah torok pakan iki. Tapi nggih cuma malahne tiyang ternak niku lek mboten nganu telaten sabar lah bar. Bare biasane pun pecah-pecah pun didoli sedaya nggih wis kapok. Kudu mboten asal menyerah, mungkin di anu malih pripun awit mboten pejahe ngono kan kudu nah. Kula malah kaya putus asa. Pripun wis ngopeni rombongan ora entuk apa-apa. Dadi kesel, dadi tenaga. Untuk sing numbasne pakane adike kan sing modali adike. Paling mboten adike alas diundung ya. Nah. Nanti wis gak apa-apa, wis terakhir jenenge. Ibarate usaha ya wis kuwi. Kadang bathi, kadang ya torok, wis biasa. Wis kaya tiyang ndok-ndokan niku lho, kadang ndok murah, pakan larang ngoten niku. Bosok. Ya totalane entek akeh makane tok. Rencang kula sadar bebek nggih ngoten. Pas bebek larang adole pangga. Ora bathi. Tenanan terus kalih salah satu bulan sadean mboten bathi blas, torok dhisik. Tapi nek kadung bathi akeh rasa diomongne. Dadi kudu ngoten niku. Ini nek entuk payu larang ya aja seneng-seneng, tapi lek pas ngalami, lek pas kejadian ngono kuwi. Ngalami kejadian mati-mati ngoten niku. Ibaratnya wis pokoke wis kudu sabar. Sadar manuk ini mah enggak berarti akeh, kadang ya rugi, mati-mati kalau mati-mati biasa, jadi kita ora kaget. Wis resiko dolanan nyawa. Nek ora mati-mati itu dolanan sak jero wis. Wis ora resiko. Tapi ini resikonya minggu bosok, apa ini bosok. Ini kabeh wong sae mesti wonten resiko. Contohnya tiang nandur lombok. Nandur lombok ndelalah Regane pas murah. Wis ora entuk apa-apa. Nandur timun ya ngono, regane pas hancur. Wis ora bati, torok. Tenanan iku kata. Jenenge wong tani ngono niku. Segala usaha ini wonten resiko. Nah, so resiko ini ya manjing kan wong bayaran genah. Nah, resiko Mikir ada gitu. Iya, memang kan dengan bagi kata kan belum sakit toh, maksudnya kan untuk kata kan belum sakit. Itu kan apa? Mulai koyone 50.000, wis 50.000 kuwi kok ndak 100 wis gak iso. Kan ngoten lho. Cicil oleh usaha. Usaha sekali dol, sekali bagi iso untuk 2 juta, 3 juta, tapi bare. Yes. Nah, kaya mentok ini damel ibaratnya damel usaha kehidupan itu yang belum sakit. Niku namung usaha sampingan gitu. Mboten saged namung digawe ibarat kebutuhan sehari-hari mboten saged. Terusnya mboten saged. Istilahnya padha karo wong nyarengi duit to. Nah, contohnya yang niku apa, lele niku dijane lele, lah lek dikrusne lho. Niku lho kula pernah ngalami 3 bulan lho, batine lho namung 500 ora enek. Dikrusne kalih pangan tenanan niku. Tapi kan duitnya saged lumpuh. Saged lumpuh. Nah, kula riyen pernah pakan tak total entek 2000, tak ning kepayu 2000 setengah. Lah wis, duitnya 200 berarti 300 deal ning selama sama ning banyune. Ngoten niku. Pengen anu ya. Boleh sak bulanan sing mawa. Lele jenenge panang mati kabeh wonten. Ngoten niku. Wis rugi pakan, rugi tenaga. Ini mesti. Nggih. Saking pundi, Pak? 516 10. Oh. Nggih. Tumbas sekolah saking Wates. Lah, teng mriki terus teng atas terus balik mriki. Lah nggih maksud kula tumbas sekolah teng Wates. Sepul. Oh, sepul. Nggih. Oh, sepul. Sepul sedi, Mas. Oh, Dadane tok madu GS kalih dadane win. Tak pikir lek Sepul. sepul. Sepul kono kidul. Lah nggih, wae tuku sekul saking Wates saking sepul. Mirah nggih niku latihan. Nggih, mboten. Sepul. Niku. Ngene Bagong kosong terus niku teng Fitri. Nggih. Nah, kan jajal kula yo wis jajate nang watu. Mesti ono. Jeneng Dan iki lho sepul sedi tambah rumah pembina. Pinten, Pak? Tambah rumah pembina. Dadane se GS 25, dadane win 45. Nggih, kula kula niku mulai cek alat-alat ini. Oh, kari motor ki apa ndek iki miyone ya motor mencuri dibuyuknya. Belajar. Jadi kalau usia lanjut so Nggih, mangane nggih kantos keterampilan ngono, Mas, maksudnya. Kan ajenge Kancane kan akeh. Nggih. Aku biyen awalnya yo ngono. Dengan juga kula mungkin sampe kan ya tan nek japrong. Mobil nang motor balap. Oh, tak. Nggih, motor balap. Nyangka lah kan kawan kerja ini pengen kerja yo apa-apa ini penting apa Untuk. telaten. Kemudian melok wong disiplin. Nggih. Kantor kula nggih ngoten, nggih ngene mboten saged mlampah blas to grand niku. Tumpaki mati, bensinnya mboten purun mati. Aku diapani dulu pakai akhirnya sampe kok. Jadi nek alone mboten ana apa, mungkin mlayu 80 lebih ngoten, bareng ngoten gasnya dilongi, langsung digas malih mboten saged. Kok mati. Kemudian kaya bensin mboten mandap. Nah, itu ini. Sing niku nek lho napa sing kaya Ventilator. Nggih, ventilator. Ventilatornya rusak. Jelasnya. Alon-alon. Alon pol iki yo nyantai. Kang ini kolesterol kaya ngeten kok. Dan iki lho. Ya jadi kedinginan to nyetre, tapi jangan salah ae. Ya cara biasa barang ini. Iki sing ngono sing anu. Napa? Nggih, iki no. Sing kanan mboten, Pak. Iki kok. Terus lah jase ngono anu apa ini? Sama. Ya boleh kan. aja. Iki lah wong kolesterolnya tinggi, Pak. Jadi asam lambungnya mundur. Akhirnya tendas mesti kaya kok yang vertigo. Itu mesti. Wis ra kena dihapusi kok, kolesterol naik, asam lambung mesti naik. Itu mesti. Terus. Biasanya lah tambat bilang tambat. Sama kula jadi. Saking dalune nggih, keduane napa bariadit wis kolesterolnya numpuk akhirnya. Jadi tidur bodoh. Nggih. Ya rong dina. Kalih wulan kok, Nah. Ketua sadurunge poso. Bulan 11 kok. Jenengan pijet iki terakhir. Lah nggih dangu punang maksud kula. Itu riyo yo kan kula riyo yo loro aku gabut. Kira Mas sambat mau sambat. Lah gecat ra yo watu nih, Pak. Nggih. Ora nek jelas didemek. Kuwi pijet lah lah rene enggak. Lah dengan ini konco iku yang rene to. Nggih. Jang watu ya lah nangis-nangis. Ya apa tadi? Nggih. Nangis-nangis. Gue nomor telepon sampean tuh rene pijet. Nangis-nangis. Loro lho. Wis Mas, wis wis sok. Loro aku malah. Malah loro pijet ya apa ngono iku iki ya. Sik ngoten niku. Alah, jalan leren nek ping pinten mawon. Kurang telepon awakmu, Dik. Kae. Baik. Piye wong? Iku rek jari-jarine boten diangkene mungkin apa bertidurnya bukan sakit sendiri. Aku lagi tambah perawan maksudnya. Alah, dan jenengan harus berserah kepada kuat. Dilemesne, dilemesne. Ora. Lah, mboten napa-napa terakhir jamu nambani vertigone niku lho. Yo. Beneran tambah dasar itu. Beneran pijet itu ya. Mesti rek. Iya. Sampai kon iki. Saking lumpur. Saking lumpur. Tapi lek gecat iki pun, nah ini kan pun lempuk. Lah niki pun empuk, niki niki mboten Sampai saged. niku kaya dincek Wah, tenang, manis kaya tapi ya nggih mangke jajal nggih mlampah teng krikil ngoten mboten sasrandalan. Iya. Iki drama ngeten iki rasane kaya dincek. Nggih. Assalamualaikum. Saya sing ngomong nggih sing bisa. Nek kula sing mana lagi sing Kiri nggih. Kedua kamu kita terus sekali sing kiwa. Yang gitu. Kok asam lambung gak di kolesterol, itu ora mungkin. Wong terjadi asam lambung ini karena kolesterol tinggi ya. Itu nyoto, Pak. Makanya kalau pelajari tenang, wah malah bareng ya tenang. Goro-goro gas naik ke ulu hati ini goro-goro ngan kolesterol tinggi. Oh ternyata terakhir. Jadi tiang asam lambung ini sakit kambuh ya mangani pola makanan itu makanan berlemak tinggi. Terus-terusnya akhirnya kali kan yang biasanya pikirannya terlalu mendeng lah, akhirnya kan kolesterolnya sakit naik. Maksudnya nganu darahnya kan munggah. Coba coklat nesu. Iya. Adi itu kuwi lah aku kelas dari iki no. Tadi kowo kae kasih tau kowo sing tak ndono. Lagi gelombang. Lah kudu ngoten. Lah nesu diwangi nesu ya akhirnya darah. Kudu karena yang ngalah salah siji, sebenarnya ngoten nah kalah dadi. Aku lagi pijet jodoh kuki. Anu kono muning. Nggih, cah wedok. Iso pijet biyen, Mbak. Mbak, aku kan pijet yang anu kuwi, Mbak, mijeti lho. Diarane karo yang itu kan yang mbakku main api. Lah, pijet tinggal nggurai kucing rebutan aku kukune lho. Awak sing tengen lho, Mas, terus pundak tangan terus bangkai lho ora dipijet. Tapi semua nanti wong piye. Aku 3 dino ketemu nang omah. Teko iku wis ora patek respon aku. Terus akhirnya dia muni larang-larang pijet kok main lambe Mas Siti ngono. Mas, ini yang pijet itu yang penting paten. Nanti gemet. Kalau soalnya ora gemet yang terlalu menclong-menclong nemen, akhirnya ya mboten sembuh. Kadang nggih. Aku lah sing mijeti, kaya mijeti Siti kuwi mulai bar maghrib sampai 9:30 nih. Lah, aku mulai ngono kalau itu takoki. Kuwi lho jane sing pijet kayane mulai sing dipijeti opo ae. Ora ana sing kliwatan, aku yo ngono ya kan. Lah ya ngono, Mas, ya. Yo, ya aku ora nggo bantal pisan ngono ya. Kelurune kok. Ora wis enak, aku yo ngono ya. Lah, aku ora nggono ngono ora anyel ya. Nggih. Eh, ngono ae. Obah nesu rek gunane. Enak ngono ae. Jenengan apa to? Soalnya napa? Nunggu. Lagi. Legi ya. Mage. Lagi napa legi? Aduh. Biasanya yang sing umuran banget kan biasanya legi. Kamu nesu. Nggih. Di kanca iki minggune teng omah itu minggu kabeh. Nganu to, foto tekan tunggu. Anu, tapi kemana ya pasarannya saya beda. Nggih, cuma fotone tunggu. Nah, ini maksudnya kan sami-sami minggu nih, Pak. Nah, ini anu anu kaku apa masuk. Nggih, yang kelahiran minggu kan. Mbak, ini bapak masa nggih minggu? Minggu. Kan saya kurang berapa, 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 bareng. Nggih, ngoten niku. Balik. Maksudnya kan Karena wis gak cocok, habis naik semua menang wis. Nggih. Terus aku lagi nesu nih tekon. Nah, ini kan kula nek nesu betah. Mas wis dino 2 dino gak Betah. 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 Lapa Tapi nek mentekon. mate, kan ora sauri lek nesu. Wis nesu nek natak pol ya wis gak tau sauri wis menang. Malah tekon ae. Soalnya, Istriku cerewet, istriku ya kaku egois istriku. Wong kula kali kami nggih minggu. Cuma kan pon boten anu boten boten. Terus gampang tersinggung dadi. Lah, aku ora tau tersinggung, tapi Tapi rata-rata yang sing wetone lebih rata-rata buang tersinggung. Nah, jadi kan.